Muhammad Nabi kapungkasan kita permato para manungsa ingkang di timur matahari mulai bercahaya, bangun dan berdiri kawan semua, marilah mengatur barisan kita, segala pemuda Islam Indonesia. Pemuda Islam Indonesia, Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita, mari kita bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita, mari kita bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Ayo prokonco awaruwono rukun Islam yaiku limo sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji tinggi gunung kampung Melayu, saya melihat terlalu tinggi, mendung menjauhin sarung, benangnya ikal jarumnya putung hati nono sing ganti. Kalau agami nama Islami, agami Islam sudahlah terang atas dawuhe Gusti Pangeran. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin.
lakoni nopo kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya tapuranen aku yen ninggal kesliramu nanging atiku wis dudu duwemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk gantiku ati durung lilo kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup laleno timbang atimu lara marga rasa tresna ora bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa lilake aku sumanding wong liya ora gampang nampa lelakon iki aku wis coba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya
sayur nara sampai berjumpa pula. Buat apa susah, buat apa susah, susah itu tak ada gunanya. Buat apa susah, buat apa susah, susah itu tak ada gunanya.